sing nguyuhi ya panas lho kuwi pek anggitmu. Ngono ki tekere dalang 200. Hah? Diaturke segenap panitia Mbak Lucy. Oke. Wonten Bapak Rendi Ipang, wonten Bapak Septian Sopian Agung, Sugeng Rawuh. wonten Bapak Sulistyo, Nggih. wonten Bapak Budi, Bapak Kudori, Bapak Uji, Bapak Yudi, ugi Bapak Gelung Tri Sucipto, ugi Bapak Samsul Asis Mukorobin. Nah, Ugi segenap petani mbako. betul. Wonten Dan seluruh kawan-kawan petani. desa pundi niki? Sumberjo Grogol Kediri. Sumberjo. Sumberjo. Sumberjo, sumber iki ngarani. Sumber segala-galanya nggih, sumber rezeki, sumber sembarang-barang. Wis pokoke Mugi- kecakup. Nggih, mugi panene tambah melimpah ruah nggih Pak sedaya mawon. Bakone tambah. Ngene iki lho. Bakone napa? Wong iki lek sadar diri, duwe mbako amba ya disyukuri, mbako titik ya disyukuri. Kowe ora mangsa di mbako ora? Dalem? Kowe di mbako ora? Cetok nggih kula nembe ngeh niku. Ternyata mbako sing bagus niku sing amba. Ngoten nggih. Sing blebek amba-amba niku. Ngono lho sinden-sinden iki do duwe mbako ya ora gelem syukuran blas. Iki berarti sing luwares mbakone pipit. Wah, Loh, ternyata tembakau itu semakin lebar semakin bagus nggih Pak nggih. Oh, nggih. Kaya roe kowe kaya. Inten. uga diaturke Bapak Muidi sing saka Pagu Kediri, Bapak Samidi sing saka Kawedusan Ploso Klaten, Mas Tejo ke Kaji Lombok ya keparang rawuh, Mas Han Mojo kumpul, Mojo kerep ya rawuh, sak rombongan. Monggo disambi lho, Dek. Niku cemilane. Oh, ya ana iki lho dalem kok mangani kati mumul. Neranyas lho, Mbak. Niki amen nemplek, amper nemplek ning aku nguyuh, nganti guluku panas kabeh iki. Ya ora apa-apa sekali-kali diuyui kepek lembing. Iya. Ngkur bendina jenengan. Aku malah demen nek diuyui. Kuwi jenengan bendina wis oleh vitamin kok nyawang sindene ayu-ayu. Heeh. Ya ora apa-apa nyawang iki ya oleh. Namine kan Kiminto Sudarsono garwane 5 banci sedaya panganane ula. Ula luwuk. Playune neng. Wes aja terus nih itu anu kadung rusak. Wangan. Parasawane bahan sena nosa
niki dawuhe Pak Lurah nggih rawuh. Rawuh. Asmane sinten wau Pak Lurah? Pak Suraji? Oh, alat. Tetok sindan iki lho Sulaya. Samsul Aji yo Ecruk. Ora lho, sampean nek Sulaya krasa sik saiki wedi ben-ben sampean ya termasuk sindian Sulaya. Lah ora tau ditimbali Pak Lurah makane aku yo gak apal. Sing diapali sing nimbali Ya tok. nggih to, Pak Lurah. Pun wayangan dereng. Dereng. Kapati liwat budaya. Mbak Lucy, nggih, liwat budaya liwat budaya. awake dhewe berusaha menjaga kesatuan dan persatuan. Eling yen to NKRI adalah Harga mati. betul. Yang selindro Mas, engko digeser selindro. Ya. Mlebu kepele